panggilan. Centini, pengen yang ngarep kabeh ngikuti gerakanmu ya. Ayo joget, jogetnya sasae wae. Instruktur joget. Kenti. Ya ta. Telo gesang monggo pinara. Ayo joget ora apa-apa. Joget sih, iya. Ayo Mas Dwi, iya. Daras. Sumuruping soyo manas Ora bakal bisa luntur tresnaku. Apa mandan Mas duwe kandamu pinter rayu apa wis omonmu yen pancen tresnaku ragu mundur bukti tresno dan lamar wong tuamu. Sumuruping soyo manas sore pertandake kangen mas kaliyawe rino wengi mas sing tak pikir lan sliramu Ananda buyungku telayong-layong ati sungguh bingung anggapku adalah nembung tresno mbang sing tak rasa marang kowe kanyo manis. Ora ketemu rasane bingung atiku ya mbak. Wong kelingan pasuryamu wajah ayu. Najana do papan.
monggo monggo podang kuning saking muda laras monggo monggo ayo ngger lebono esuk awan ning wis ora krasan agak loyoran hang golek sing tak sayang mubang mider anggon ku golek ya mas ora krasa esuk awan nganti bengi atoto penak pakmu man yen nganti wong tak silih yo nyawa kleyang-kleyang tak sawang men slot ning ngepak kucing tak ritik saka kadungan sarwi ngoceh dheweke ngalih pensloan elo kae tak sawang kok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng aja tirang tak sawang mati manis ibu bunga yen kelakon nyanding ora bakal atiku kekiwan liyan yen si podang andutut ati kepranan balik atiku san saya takruk tak seranani sun pikat mulute bendok ayo digoyang ayo yo sehat ihak asoy pakde esuk awan ning esuk krasan kalau yo randang golek sing tak sayang mubang mitur anggonku golek ora krasa esuk awan Waduh. nganti bengi eman yen nganti kleyang tak sawang mejok ning asar wingoce dheweke nyalip pesoan masuk esuk kae tak sawang kok aja ngene podang kuning